Apa iki jenenge saiki mau Mbak Neha karo Mas Adi sing ngrebab lah Mas Adi, sing nembang Mbak Neha. Saiki genti ora den Haria. Oh, nah. Srebek Banyumasan. Apa wis jenenge? Eling-eling. Heeh. Ya. Terus apa hubungannya nih karo Adi mau? Yo ora apa-apa kan kaya Terus sampean artinya karo apa? Lek Naryo. Lek Naryo kan terang dedung terang ngono kan Oh dadi iya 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 sorotan. iya iya iya. Iya. Terus Hana? Hah? Hana karo sapa? Hana karo Kula golek Lah riyen kuwi to. iku Karo Mas. Harimin. Le Harimin. Heeh. Kula niku sedih le Pak Pundi Dalang. sing jenengan pilih pundi yoga-yoga niki. Mboten napa-napa sing pun duwe anak mboten napa-napa nggih. Mboten. Rekake ngoten tok ya. Mboten ana sing purun, dipilih. mboten. Heeh. Iki Mbak Hana iki demen nginep nggon aku rong dina, sedina. Iya. Nyapa? Yo ora nyapa. Kowe karo Sulomo ae lho. Iya. Sampun enten pawange lho bule. Napa to? Alah sik cilik ora apa-apa. Cilik arep mbok gecek rasane. Pesek cilike kok iso pesek cilik sing endang. Iya. Iki rada dipaksa sithik Iya. Mbak Un. Lah nggih. Iya. Iki sido Dono. eling-eling Banyumasan. Oke. Terakhir penutup. Bawa Pak anu. Hmm. Mungkin langsung menyuruh ya. Heeh. Aku manut sampean apa iya iya. Dek iki wis kesregepen sama papat iki ya. Jam 4. Raden Arya Prakudara tepuk tangan. Ya iki lho, enek sing manut ya panggah enek sing manut. Iki turane dek pambengi. Iya. Saking polose iki dadi Dadi piris. Nyata lamun satria Jodipati nostalgia karo Mas Dwi barang lho Mbak Un jenengan. Nggih. Seangkatan to nggih? Nggih angkatan. Alhamdulillah. Angkatane kula nih. Oke, nggih. Kanca kula TK nih kok. Karo Mas Bowi barangnya seangkatan aja. Nggih. Bajing lu sak nganggo topeng niku. Nggih. Moga. Terus sinten meneh nggih? Sinten Niku meneh? naon? Niku tok. Nggih, Pak Harji toh. Mboten ding. Niku angkatane bapak kula. Nggih. Gadek simbar jajah yen ngandika gerang garang pindah guntur dasar